Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inniyati larda illa ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratin qutub jami'il maqam wa wasil azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratin mursyidina murabbi rahina. Maulana al-Hakim Muhammad bin Sayyidina Ali bin Yasin. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Yasmi. Wa ila hadratin masyayikhina wa ustadina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ أبو الليث نصر محمد سلمان وصولهم وفرعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومتعنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Faqih dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngumpulake sakabehane kebagusan ana ing perkara 6 iki. Nomor 1, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, Usduqu ida hadatstum. Dawuh iki mlebokake kalimat tauhid lan liya-liyane. Artine yen iku nyekseni yen ora ana pangeran kang den taati kejaba Allah, supaya panyaksane lan bener ing wektu omong karo masyarakat. Hidayah kanjeng Nabi yang pertama. Iki kanjeng Nabi nanti dawuh. Ana 6 perkara yang menjadi perwakilan kabeh kebagusan. Dalam artian segala bentuk kebaikan. Iku kanjeng Nabi kumpulno dadi 6 perkara. Kanjeng Nabi ringkes dadi 6 perkara. Yang pertama yaitu usduqu idza hadatstum. Awak dhewe iku nek ngomong ya kudu apa anane. Nek dicontohno, misal ketika kok ana wong ndekne ngaku iman ning Gusti Allah, maka pengakuan iku kudu dibuktikan dengan perilakune. Dene iman ning Gusti Allah buktine endi? Taat apa ora dene? Lah iki sing dimaksud usduqu idza hadatstum. Dene kudu ngomong apa anane. Dalam artian kelakuane iku kudu sinkron karo pernyataane. Ngono. Kang kaping pindho dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa aufu idza wa'adtum. Tegese janji antarane wong iku lan Allah Ta'ala lan antarane wong iku lan masyarakat. Janji antarane kaula lan Allah Ta'ala yaiku supaya tetap imane hingga mati. Janji antarane kaula lan masyarakat yaiku kanthi nuwuni sakabehane perkara kang den janjikake maring masyarakat. Sing keloro dawuh Kanjeng Nabi, wa aufu idza wa'adtum. Entah iku awak dhewe karo Gusti Allah utawa awak dhewe karo masyarakat. Jadi ketika awak dhewe hubungan awak dhewe karo Gusti Allah, maka janjine awak dhewe ning Gusti Allah ya kudu ditepati. Berupa apa? Berupa netepi iman. Jadi awak dhewe duwe janji. Ngomong Islam, ngomong iman iku duwe janji ning Gusti Allah. Janjine apa ya? Netepi iman sampai mati. Aja sampai berubah keimanannya.
Iku nek karo Gusti Allah. Nek karo masyarakat ya berupa awak dhewe semayanan iku ya kudu ditepati. Iku janji karo masyarakat kaya ngono. Intine segala bentuk pernyataan awak dhewe iku ya kudu dilakoni tenan. Kudu cocok lah. Apa dah nek wis janji. Nomor 3, wa atu idza tumintum. Amanah iku ana werna loro. Amanah antarané kaula lan Allah, terus amanah antarané kaula lan masyarakat. Amanah antarané kaula karo lan Gusti Allah yaiku penggawean fardu kang jen farduake dening Allah marang kaulane. Fardu iku amanate Allah ana ing kaula iku. Jadi wajib nglakoni salat ana ing wektune. Dene amanah antarané kaula lan masyarakat yaiku supaya den percaya dening wong liya kadang karo artane utawa ucapane utawa liya-liyane. Jadi kaula wajib nuhoni amanah. Nomor 3 iki. Wa atu idza tumintum. Awak dhewe nek dikai kepercayaan iku ya kudu dijaga baik-baik. Ning kene amanah utawa kepercayaan iku dibagi ana loro. Antarane awak dhewe karo Gusti Allah karo antarane awak dhewe karo wong liya. Amanah antarane awak dhewe karo Gusti Allah apa? Yaiku ya berupa ibadah-ibadah wajib, yaiku salat fardu. Ya intinya sing wajib-wajib iku adalah amanah Gusti Allah. Sing wajib awak dhewe jaga. Nek karo masyarakat, karo padha-padha wonge iku dengan nek dikei kepercayaan apa, misal dikei tanggung jawab apa, kuwi ya kudu dijaga baik-baik. Intine wa atu idza tumintum, ketika awak dhewe dikei amanah, ketika awak dhewe dikei kepercayaan, ya dijaga baik-baik, ya aja sampai mengkhianati. Ngono lah. Terus nomor 4. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahfadzu furujakum." Ngreksa farji iki ana werna loro. Ngreksa farji saking haram lan syubhat, terus ngreksa farji aja nganti den tingali dening sapa wae. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam iku dawuh sing artine ngene. Muga-muga Allah nglaknati wong sing ningali lan kang sing den tingali. Jadi wong Islam wajib ngreksa awake ana wektu cewek supaya ora den tingali wong kang ora halal ningali farji. Padha uga lanang utawa wong wadon. Iki nomor 4. Yaiku wahfadzu furujakum. Awak dhewe wis mestine ngreksa farjine awak dhewe. Farji iki maksudnya kemaluan. Iki berlaku kanggo wong lanang utawa wong wadon. Jadi sing dimaksud ngreksa farji iki ning kene ana 2 pembagian. Yang pertama ngreksa farji saking perkara haram lan syubhat. Sing jelas-jelas haram utawa sing hukume gak jelas syubhat. Iku ya kudune awak dhewe iso njaga farji saka perkara-perkara iku. Sing keloro, ngreksa farji aja nganti den tingali. Den tingali dening sapa wae. Terus sing keloro, kemaluane awak dhewe wis mestine aja sampe ditingali wong liya. Mergo kenapa ngono? Mergo Nabi sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, mugi-mugi Allah laknati wong sing ningali lan wong sing den tingali. Jadi wong-wong Islam iku wajib ngreksa awake. Bahkan ketika waktu cewek. Lah cewek wae aja sampe enek sing ningali. Apa meneh liyane cewek ngono lah. Supaya ora ditingali wong sing ora halal ningali farji. Jadi sing gak entuk ningali farjine awake dhewe, sing gak entuk ningali kemaluane awake dhewe. Iku
adalah wong sing jelas-jelas ora halal, sing gak duwe hubungan mahram cara awake dhewe. Gak ento. Padha uga lanang to. Nomor 5, dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ghuddu absarakum. Artine supaya sira kabeh ngremake mripat sira saking cela-cela wong liya. Lan saking ningali kebagusane wong wadon kang ora halal den tingali. Lan saking ningali donya kanthi rasa demen donya. Karena dawuh Allah Ta'ala, sira iku aja ngulur mripat loro sira marang apa kang ingsun gawe nyenengake sebagian wong-wong kafir kanggo tembangi urip kang namung sedhelok. Perlu ingsun gawe fitnah maring wong kafir ora ing kesenengan iku. Sing nomor 5 iki awake dhewe kudu wa kudu absarakum. Kanjeng Nabi, wa kudu absarakum. Awake dhewe kudu iso njaga mripate ati. Sangka apa ae? Ya sangka perkara sing ora halal munggo awake dhewe. Perkara sing wis gak semestine awake dhewe tingali, iku ya kudu iso awake dhewe hindari. Terus nomor 6, dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kufu aidiakum, wa kufu aidiakum. Artine sira kabeh supaya meket tangan sira saking barang haram, rupa arta utawa liya-liyane. Awake dhewe kudu iso menahan diri. Nek perkara haram meskipun iku penak, nek haram yo kudu iso ditahan. Wa ri'an Hudzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.